kadung tresno mring sliramu wong ayu ra eling dina lan ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan senajan mung tansah anggadang aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu tak anti-anti jo pijer semoyo wae aku tresno karo kowe tegane atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukurane tresno dudu kondo nanging lungite asmara jan gumun aku. Gumun kene, Pak. Bengi iki aku gumun salamun pokoke. Kok iso gumun salamun iki lho? Perkara apa ngono? Perkara apa? Sedina sewengi metamune Pak Parno walah. Rate umum sing teko Dung Bacin. Teko Kalinanas. Kalinanas. Teko Koro. Koro.
kulit. Teko brengos. Iya, teko daerah Todanan kono. teko jenggot. Teko butak. Tak samplok pisan. Kowe iki kok iso ngono brengus, brengus. Brengos ora Brengus kok brengos. ora brengos. Jare mau brengos. Brengus. Mulai daerah kunduran kono lho. Daerah kunduran teko Eh. breng di mau. Brengus. Ya sampe brengos ngono ae. Kok brengos iku pe brengos sak nggonem iku mbok cukur. Brengos iku. Iku lho sak kidule desa anu Brengus. desa Jagong iku lho. Brengus. Brengos. Nah. Teko kabeh tumplek blek ning kok nganti semene kok ora dumani blas aku. Lu cehuman ngono kok. Songklinge kepadangan kok. Brengos ya Pak ya. Kuwi sing penting dak siji ya. Apa? Anggere ana Pak Heni dak wis. Oh, sing penting Pak Heni. Ah, Alhamdulillah ya alhamdulillah, Pak. wa syukurillah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ning sebabe apa caki kok turu? Sebabe ngantuk. Wong rene direwangi ngojek are, tekan kene turu lho lha apa ngono. Ayo arep 50.000. Lho lek dik 50.000. Iya gugah. Lek dik 50.000 kondi. Mulai. Lho bablas iku. Wis senengem nak bablas iki lho. Uga Nak maksudnya bablas ora ketoprake sing repot ta piye? Lho sing mbok anggap bablas apa? Bablas mati. Uga. Lah bablas apa? Bablas angkler. Ora bablas obat suket. Uga dirondap sisan niku. Omong-omong tak kandil aku omong. Heeh. Tekan ndi heeh. Tekan penonton iki mang lho. Heeh. Ning tamune ku mang ora tek umum, ora tek anu wis biasa nang kene. Wis biasa, Pak. Wah, aku sore mau mlebu bleng. Heeh. Tumpukan rokok, Wah, ngarep. tumpukan beras, Heeh. tumpukan gula. Wah. Ora tek bae. Ora tek baen padha ae pol guri ana tumpukane, Pak. Tumpukan apa? Gombal. Gombal kok mbok omongno kene iki Lah lho. wong tumpukan kok ngarep rokok tumpukan, Mm-mm. tengah beras tumpukan, bar beras gula tumpukan, pol guri ana tumpukan gunung iku mang. Ngono mbok omongno tumpukan gombal kok ana ora nyae tumbah-umbah. Kakek sibuk. Iki omong-omong perkara ketoprak le. Kenapa, Pak? Ketoprak iki main dina iki. Dino iki Panderan 2024. tahun dek kae yo. Tahun dek kae mulane ijo umum rokok sedina sewengi loro. Lho nek sing 2020 biasane siji terus, Bu. Sing 2020 ya. 2020 siji terus rokoke, iki mah panderan kawak ya, Kok nek omong ngono dijaluk neh Lho malah. dijaluk ya ora iso, kadung tak ijolno rokok kretek aku. Tak ijolno rokok kretek aku. Lah entuk pirang-pirang. Lho, pirang-pirang apa ya? Entuk susuk 7.000 tak jaluk es susu. Jono es susune. Rokoke mau le Pak. dienggo bayar ketoprak nak Pak Parno sing digawe iki. Heeh. Turah-turah mbeke diwehno ketoprak semono akiye. Dienggo bayar ketoprak, rokok wae turah-turah. Turah-turah. Kok iso turah-turah iku piye mang, Pak? Turah-turah kok saking akiye. Saking akiye. Mulane aku mangis kondo karo anu, Kondo sapa? karo Mbek Anggi. Mbek Anggi. Kowe leh kondo piye? Rokoke kok pirang-pirang le Bu aku ngono. Aku njaluk imbah rong pelat aku ngono. Kowe njuk imbah rong plat. Lah durung disauri kok Pak Parno liwat. Ngamuk mesti. Ngamuk piye wong malah sapa sing ape njaluk imbah rokok rong pelat kula Pak aku ngono. Kowe terus muni kula, Pak. Biasa. Terus. Wis ora masalah nak klenteng Pak klenteng ora masalah. Cek rong pelat, cek sepres, rong pres, 5 pres. Sing penting cocok regane. Alah. Iku kok ora ape dikeki kowe? Ape apa? Kon kulak rokoke mergo turah. Ngono, didol ngono. Didol. Rumah saku diwe. Are ngekeki ate ape bos-bosan niku lho. Ya mbah. Wis dikeki sedina sewengi 2 bungkus iku sudah makasih. Makasih wong panjenengan kawak. Panjenengan kawak terus.
Oh biasane yo ngono atik. Jikono linggihan aku tak pegel. Apa? Jikok korsen. Lemah. Udah gelan ada ape lunggah. Jikono korsen ah. Mah. Mau tak tinggal lunga lho malah. Aja. Ada ape muring-muring lho. Lho ora muring-muring lha apa wis wong tuwa ngene iki ngadeg sedelok ning asam urat kumat kok. Wong dagelan kok lunggah. Wong dagelan mergawe kok lunggah. Lunggah-lunggah ngono. Lungguh. Lah nek iku wong ndi kok ngene iku? Lunggah iki wong blora. Ora jongok. Ya. Lah nek mergawe kok lungguh. Oh lungguh iku nek mergawe entuk duwike sithik. Sing kandha sapa? Lah aku ngene are. Lah ana contone apa piye? Ya ana ora bakul kacang. Bakul kacang iki lunggah. Bakul janganan ya lunggah. Bakul kerupuk lunggah. Lungguh Linggih. Wong nek linggih iku kayane sepiro? Pentok-pentoke sedina wis 50. Manjen sing linggih goblok ku. Lho kok iso goblok? Wong iku nak pinter. Linggih iku malah kayane puluhan juta goblok. Ora ngandel aku ah. Lho, ada orang ngandel ku ya ana. Contone. Lah iku dalang Dalang. Sigit Ariyanto Rembang. Bumi Gonjang ganjing langit kelap-kelap. kelip-kelip ngono. Bisa sirku wong dalange aku kok. Iya. Ngono tok ae 40 juta kecekel tangan. Lah jen dalang are. Tangane gebegar. Nah tangane begar gini yo. Wah, tangane gegem ah. Begar. Begar. Begar jogetno wayang karo. Jogetno wayang. Anjen dalang. Nak tangane gegem ra entuk dhuwit. Ora entuk dhuwit nek tangane gegem ah. Sing kandha sapa? Ane Sing kandha sapa? tangan gegem iki paling ora iso entuk dhuwit. Sing kandha gegem ra entuk dhuwit sapa? Lah aku ngene iki. Alah ora tata iku kowe goblok are. Ya ana tangane gegem entuk dhuwit pirang-pirang, Tangane gegem entuk dik pirang-pirang apa? tinju. Iya. Tinju. Tinju ki tau roh tangane begar ngene. Ora keculek-culek wasite. Tangane begar, tangane gegem. Gegem tinju tangane gegem. Heeh. Iku tuh dhek akeh. Oh, anjen kaken polah are. Wong nek kaken polah gegem tinjual entuk dhuwit akeh. Berarti nak tinju ku polahe ra karuan. Polahe ra karuan. Oh, lah tanggaku polahe ra karuan nek sedina kayane 150. Lha mergawe apa, Dik? Mergawe kaken polah, Dik. Sedina 150 iku. Lus, kawet isu jam 2 mulai. Heeh. Polahe ra karuan sedina 150. Kerja apa? Ngedos. Anjen ngedos are mbok padakno dalang. Lah iya kowe linggih ate ora entuk wong sikil keju. Sikil keju kok dipaido. Ya ora tak paida. Wah, padha mergawe. Nek jengene wong tuwa linggih, Heeh. wong nom madeg wis lumrah. Wis lumrah. Merga wong tuwa penyakite kathah. Ngono. Penyakit iki ora karo-karuan jaman saiki kok. Sing digawe sapa, Pak? Ya ana penyakit asam aurat. Alah, asam urat. Sing di penyakit aku tak kowe. Kowe. Ayo geger. Iya. Kabeh takok apa? Sing digawe iki lho sapa, Pak? Lho Pak Suparno ngono kok. Pak Suparno. Heeh. Kowe roh karepe Pak Suparno apa? Lho Pak karepe Pak Suparno ya nanggap ketoprak. Alah. Uga krama putrine. Alah. Nekakno sanak kadang mitra karo. Alah, iku Adik Awan iku ngono kuwi. Lho, lah piye? Pak Suparno iki artine iki lho artine. Lho, mbok takon artine. Iya. Ya takok Mbah Suparno kono ah. Adik kon mbok takon Mbah Suparno iku sing tak takoki kowe. Lah kok mbok takon artine Suparno ku dong piye? Ya paling ora dagelan wis kondang tetep iso ngartekno. Yalah, nak kowe ndak iso no. Wah, cah kene apa dagelan wis melalang buana are. Melalang buana. Wah, aku ndagel wis 20 tahun. 20 tahun. Heeh. Umur piro? 29. Lah kok ndagel 20 tahun? Ya sak mengarepe maksude. Sak mengarepe. Takok Apa aku takok piye takokku? artine Pak Suparno. Artine Pak Suparno piye? Nah, dibagi suku kata 3.
3 suku kata. 3 pemenggalan Ah. suku kata. Ana Suparno. Iso tenan ta ora? Wah, tak kene iso. Su. Su yo ngene, Pak. U. S. U. Lah iku su are, su karepe piye ngono lho. Karepe piye takok ah. Su. Sugih, sungguh. Lho maksudnya piye kok sugih sungguh-sungguh lho? Diceki gobloke iki lho gobloke. Nek mergawe sungguh-sungguh tetep sugih. Nek mergawene ora sungguh-sungguh ora sugih. Ngono. Berarti Pak Suparno iku Mergawene sungguh-sungguh. terus sugih. Sugih. Berarti su karepe sungguh-sungguh sugih, Sugih sungguh-sungguh. Tanpa mergai sungguh-sungguh utawa tenanan ora iso sugih. Oh iya Iku jenenge Pak Suparno. Nak Paringono rezeki lancar. Paringono kesehatan. Dadi Pak Suparno iki uripe sehat, rezekine lancar. panjang umur. Panjang umur. Bisa ngomong putu. Urung ah. Iso mben ah. Iki lagi proses wong e. Lah iya. Tinju mang lho. Mbak Anggi karo Mas Haryanto. Tinju. Tinju MMA. Tak swaduk sisan iku malah. Iku mang sing par. Lah apa mang? No. Nang ndi wae bakal dikenali wong. Kancane Pak Suparno iki tetep akeh. Kaya iki mang contone sing apa jenenge buah teko, lunga, teko kok banyu mili. Akeh pol. Berarti nang ndi wae kenal Pak Suparno. mergo tamune akeh. Heeh. Suparno. Pak Suparno. Lah nak Pak Heni. Pak Heni. Alah ora nanggep kok. Kepiye le? Ora nanggap Pak. Lah penanggap rak jotos sisan iku malah. Apa nanggap? Iki ora berkat partisipasine Pak Heni. Partisipasi. Partisipasi. Ya ngono iku. Ketoprak ora rene, ijeh dulur-dulure Pak Heni kabeh. Sok nang gone Mbek Rika iku ya padha ae Pak Heni. Tanggal 1 April ngono tak eling-eling terus kok. Iki mbok kon ngartekno. Oh. Iya, iso ora kowe. Alah, dagelan loro arek aku tok iki lho. Wong bayarane akeh kowe. Ya kowe apa Heni? Lah apa lek Pak Heni lek anggap dia apa? Sok apaan? Sok tanggal 6. 6 April ya. Tak saduk sisan kok iso Pak Heni tanggal 6 April. Tanggal piro? Tanggal 6 Desember. 6 Desember. Iku nang gone dong bacin 17 Desember dong bacin. Nang gone Berika iku tanggal 1 April. Heni ku ya ape nanggap nang rencanan tok. Sok nak nunano putune. Putune. Lah saiki kira-kira putune umur piro, Pak? Wis kelas 5, Mang. Wah, dilongkas berarti ya. Dilongkas apane? Lah nyunatno ah. Wah, dilongkas awake lemune ngono. Sing mau? Iya sing mau. Numpak motor mak glek ngono. Sekoke amblek. Ya alhamdulillah pokoke. Pak. Awak dhewe ditekan rene masa alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngantene mau sapa le? Mbak Anggi karo Mas Haryanto. Nah, Mas Haryanto. Cara nggonku. Gonem. Nganten ngene iki rak ditungi. Oh, hitungan. Iya. Piye? Nganten dinak-nik plekenik ngono kae ya. Dinek-nek. Dinek-nek. Ditungi. Ya ngono iku dorese kabeh ae. Sabar. Ayo geger. Sabar. Sabar. Ora apa-apa. Sabar. Hitungane kan ngene. Hitungane piye? Ora ketek menek. Lah, Guna cidra lara pati. Nah iku mane ora apal-apalane ketek menek ndi tak idonane. sabar, sabar kowe wis tuwa kok menesu-nesu wae. Wah ana wong hitungan ngantene ketek menek iku. Ora toto lele. Nganten kok ketek menek. Ketek menek iki. Ndi pamonge? Nah, hitungan nganten kok ketek menek hitungane wong gawe ya ndoblok. Alah.
Aja nesu. Gunung Jungkur. Hei, Gunung Jungkur iki Wis. hitungane wong mati blak. wes. Innallaha ma'ane sabirin. Mane Sobirin wis mati. Iku lho innallaha ma'a sabirin. Kok mane? Sabar. Wong iku mbok Hitungane ana hitungane nganten kok ketek menek. Lha Gunung Jungkur ku. goblok iku lho ya. Goblok. Goblok mbok kowe nimani. Mulane kowe sejege urip dadi tukang panggung. Alah. Kowe ra hitungane wong inceng. Iku lah dagelan rata-rata iku nginceng ana diitung. Nginceng iku ora usah diitung. Angger ana wong ya brobos kene wis. Wah, hitungane wong nganten are malah Gunung Jungkur. Malah bingung-bingung wong. Hitungane nganten iku Guna Cidra Lara Pati. Ngono. Nek guna Piye nimani? lah iya. Kowe iki lho sing tak takoki. Lah kabeh takok mani kok. Mani turu wonge. Oh, nak mani mbok takokno ya aja iku. Apa? Ketek. Ketek terus kowe. Ketek iku kepiye ngono? Lha ketek iku piye nimani? Ora sewadu isisan kaya malah. Guna Cidra Lara Pati iku ngan hitungane nganten aja tiba guna. Kaya ngene iki. Dek Anggi karo Mas Haryanto. Mas Haryanto ora ngarah tiba guna. Maksude aja tiba guna sebabe Sebabe luput nganten lanang diguna-guna wong wedok liya. Nganten wedok ya diguna-guna wong lanang liya. Nek iso aja tiba guna. nek iso aja tiba guna. Ngono ora ketek menek tak gecek sisan ya malah. Ketek menek kok terus iku. Lah iya terus iku lho. Lah iya Gunung Jungkur. Gunung Jungkur. Ketek menek kok terus. Iku mang Guna. iku mangse guna. Ya. Cidra. Cidra. Nah, Bisa kok cidra kowe pilih. guna bisa ya. Takok kok keliru iki lho. Ya bisa. Guna bisa cidra lara pati. Guna bisa cidra lara pati. Bisa. Bisa. Apa tos tegese bisa? Nek iso wong omah-omah hitungane tiba bisa. 2 tahun, 3 tahun. Omah-omah dilalah kuat tuku sawah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lho iya. Kaya tanggaku dhewe wae. Loh, tanggamu kene. Kidul desa bakul pelem. Wih, Oh. penebas pelem. Bar dadi nganten dadi bakul pelem. Dilalah kaya sithik-sithik dikelumpukno. Akhire, Pak. Akhire dienggo tuku mobil. Weh, tuku gobing. Tuku mobil, mobile ditulisi. Mobilnya ditulisi. Ditulisi bakul pelem. Tak gecek engko malah. Lah bakul pelem arek. Ditulisi bakul pelem iku piye? Lah ditulisi apa? Le nulis ora bakul pelem. Apa? Ketek menek. Ketek menek eneh yo. Kowe kegawa omongane mani kowe. Aku kupingku amen ketek menek terus kok. Ditulisi Ora nyono. bakul pelem tuku mobil ditulisi ora nyono. Sebab ngantene maune hitungane tiba bisa. Ngono. Adikku dhewe ndak iya. Adiem ya iya, Pak. Lho kowe piye ora ngrungokno cerita ku piye? Aku wis suwi ra petuk kowe wong prai terus. Lah iya. Piye? Iku lah hitungane nganten tiba bisa. 4 tahun 5 tahun dilalah kuat tuku mobil. Weh. Ditulisi. Mobile ditulisi. Ditulisi apa? Ora ngira. Dituku mobil ditulisi ora ngira. Hitungane sebabe tiba bisa. Iku mang adiem ya. Kaya aku ya hitungane ku nganten ben tiba bisa. Kowe ya iya. Lah ndagel iki tak klumpukno. Welah, Ape tak nggo tuku mobil. mbok tuku mobil. Ya mbok tulisi. Tak tulisi. Tulisi apa? Ora Kelakon. tak gecek mati. Lah bayaran 250 arek. Dagelan bayarane piro nggo wahing tak. Ada apa tuku mobil barang 250 iku ora ndek emben. Dek ben. Ndek taun 2000 aja bar aku 250. Lho jaman main kene pisanan iku bar aku jar 250. Lho 20 tahun nganti iki Saiki piro?
karek 120. Lah kok malah medun? Dipotong terus ning aku ajek melu. Kowe diutang kowe. Oh, ya ora. Wah, diutang kethek menek iku mang lho. Kethek menek terus. Iki lamin bengak-bengak kethek menek iku lho. Sarmani. Malah Sarmani. Ya ora apa-apa ngono iku jenenge bareng-bareng nyambut gawe. Wah, liyane aku ya wis tukaran terus ning aku wis biasa ngono iku. Wis biasa ya. Malah dadi guyon. Dadi guyon sing penting kan innallaha ma'asobiri. Ora kuat ana dagelan ning siswa kuat 4 tahun juara. Juara. Ning aku awis ape kuat 16 tahun. Wah, nek ora kowe ra ono ya Pak Ya ya. ora ana perkara kethek menek iku mang. Kethek terus kowe. Gara-gara Sarmani apa? Kethek. Iku mang lah pokoke kawit iki rambut cicil wis sesuk teko jam beduk jam 12 awan kandhani kok nak ndek awan dewangi Pak Heni aja ewangi kok Pak Pak. mulih lah ora lah Pak Gunge Wah, kowe nek diwangi kolem apa tak ebes ibane. iki lho sing ebesi Kowe gak melok? oh gak melok aku Lah nek bubar nganti mulai awan. lho ya ben ora usah dewangi dadi piyai kene wak wong 10 mang kon ngembarno Halo wis turu wong sing ewangi. ayo wis turu Ora ono wis. ben tele-tele lah no kene. Lah apa nek ketek-ketek menek. Omongan kok sak penake dhewe. Iku mang sing tiba bisa. Heeh. Guna bisa cidra. Cidra. Nganten hitungane aja nganti cidra. Cidra iku Ngapusi. wong lanang kayane 100.000. Kandha bojone 50.000, sing 50.000 dislempetno nang gone kupluk. Iku mani iku. Mani asli iku. Kelakone mani. Iya. Bayaran 200 150 diselempitno. Lah iya. Sing 50 diwehno. Engko nek entuk akeh dikumpulno nggon jambunan. Kok jambunan iku piye? Ana lho, Lendi. Mbah Jerong. Alah, kuwi wah. Dadi cidra iku wong lanang wong wedok padha ngapusine, luput wong lanang sing ngapusi, sing lanang kaya 100.000, kandha sing wedok 50.000. Lah wong wedok padha wae. Wong wedok Blonjo entek 10.000, lemuni 40.000. Kabeh cidra saling cengkah. Ora bakal langgeng nggone omah-omah. Omahe mani iku mang ya. Ora ndene langgeng ndek langgeng. Langgeng ya. Ora langgeng ya keteke iku mang. Iku mau cidra. Cidra. Lara. Nek iso hitungane aja nganti lara ben padha kuwarasan anggone bebrayan anggone omah-omah. Amin. Lamun hitungan tiba pati kudu disingkiri. Ngono. Dadi muga-muga ingkang kagungan kersa Bapak Suparno dalah Ibu Pasiem utawi ndak cara kene nyelukno anake. Mbek Anggi. Muga-muga panjang umur, Amin. ora nalangan sawiji apa-apa. Amin. Iki mau ketoprake jelukane Pak Heni maine sore le. Sore, Pak. Jam 8. Jam 8 lakone apa, Pak? Lakone anyar. Wah, kowe gak ero ki mang lakone apa iki, Mang? Lakone kethek iki mah lho. Tak gecek sih kan lakon ketoprak ketek menek kono. Lakone anu mbah wong Pak Eni diributno kok. Awan sore-sore kok Pak Eni digoleki. Anu iki mang sapa? Digoleki anu kon golek perban. Dadi apa? Dadi wong putih-putih mau. Putih-putih iki mang kaya mumi. Ya, Iya mumi menawa re. mani terus kowe. Mula alhamdulillah nang kene ana Mas Yapi, Ana Pak Klenteng, ana Pak Klenteng, ana Mas Dodok. ana Mas Dodok. Basate awak dhewe menghibur. Ora ana aku, ora ana kowe, tapi ana Mas Dodok. Ayo Mas Dodok. Wong dagel kok iso linggih iku. Iki lara wong iki are. Ndak apeng no. Lara wis ora ape kok wis lara. Iku semene wis lara kuwi. Lha ki mang ngomong dhewe. Penyakitmu apa, Mang? Asam urat umat. Lah iya. Gak wis lara. Ya ning jek kuat ngadeg biasa. Lah ya wis bisa kuat ngadeg Gak iso swaduk linggih. engko. Ah, njaluk dipotong piye bayarane? Lah ora ana umume dagelan iki dipotong iku.
Kudune yo ngadeg. Mobar dipotong kok dipotong rantai piye. Maune 250 saiki dadi karek 120. 120 apa mbok potong neh. Bensine maksude. Ngomong kok bensine dipotong bayarane ajek. Guyu nek kowe. Wis setengah loro. Main sore iki mae. Lah gini ya pales gegere tukang panggung blok kok. Mani malah. Nek panjak tenang-tenang ya. Tenang. Ana toprak bar metu gambyong arek anu apa gapura-gapuran wis diusungi. Lho lha apa mbok usungi, Dik? Nyicil. Nyicil ngusungi panggung nyicil kaya mbayar bank aku ngono. Mergo ngampere adoh. Ha iya. Syukur ya Pak ya. Sing ewandawan wis turu ya. Mulai kabeh napa. Apa ngapa? Lho sing kathah sing kathah. Sing kathah. Putih-putih kuwi. Seragame putih-putih. Putih-putih ajene juru rawat masamu. Dingklek iku. Dingklek. Dingklek. Diaturi lagu campur sari. Campur sari nanti dikasih lagu dangdut. Lagune ketek menek. Alah katut kowe. Katut barang ngono iku nular. Ora sewaduk Diaturi Gunung sing nuansane sing kalem-kalem. Melo-melo. anak siji iki. Anak siji. Pak Suparno iku ndek anak Anggi, anake ming siji. Ah. Ana lagu sing bersangkutan karo anak siji. Ana ya. Apa Anak wedok siji, Ah. sing lagu sing ana sangkutane karo anak wedok siji. ana Apa? 1001. Iya. Heeh. Kei Mas 1001 Mas. 1001 kuwi ana maknane. Maknane. 1001 kuwi Heeh. bocah aja nganti wani karo wong tuane. Ya iku ya ana hubungane Ana kok. hubungane, ya ta? Karepku ya ngono. Dadi nyanyi iku ora kur lagu. Iso hubungan karo sing duwe omah. Jalur. Ngono. Ya diaturi. 1001 Koleksi Mas. Almarhum Didi Kempot lagi, heeh. Ya. Sumbuhke nggih Pak nggih. Pokoke aja nganti wani marang wong tuane. Nggih. Alhamdulillah muji Kudu syukur. ngurmati. Iki ndongakno sing doman dhisik karo Pak karo ngenteni Mas Pak Disin. Suparno. Pak Suparno adalah Mugi sak bibare nanggap sesa budaya, rezekine ora lokak nanging tambah kebak. Amin. amin. Tansah cumedak lan cumaket marang wahyu cempakaning Gusti. Kumeber keluargane Bapak Eni, muga-muga langgeng selawase. Alhamdulillah pun dibayar lunas ketoprake. Amit sewu Pak Eni, Pak Eni masih Nggih, teng matur mriku. suwun Pak. Asik. Pak Eni nggih. Pak Eni, engko gedange no piring mata gawa. Aku keripike Pak. Tes, iki jenenge penyanyi ku dites nada. Ngendi ana? Yap. Bisa we kowe. Alah. Ngendi ana? Anak wani karo wong tuwa. Isa kowe. Jojo. Ya gini kutok aku ora kutok aku ora. Lho tutupno ta? Lho tukokna. Iku tok apa laku? Lah dalah. Lho kok ngono iso kowe? Kok ngarepe tok, Ngarepe gurine tok, ora lah gurine ditutupno. ono. Ngarep pira-pira iso. Lah kowe Iso. Iso apa? jae. Ngendi ana? Oh, lagu sepene urung dikumbahi ora apal kok. Ya jan urung ditus. Beda suarane penyanyi karo Ya beda ah. penyakit. Kok penyakit kok Lho, piye? penyanyi ke penyakit. Aku ora penyakit aku Lihat ini. apa? Penyalur. Ngene lho dungokno to. Salah yo. Penyanyi kudu watuke kudu ngono. Jajal, penyanyi nek watuk dia. Penyanyi. Nungguin ya. Nganti ana. Kakek sithik. Ayo sithik. Kakek sithik. Ambek kowe 13 14. Ya 11 12. Anak wani marang wong
tuwa. Lho aku ora ana aku. Ya wong tuwa. Yen nganti ana sewu siji sing wani suwargane donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe kanjarane Suarane ya apik, kulino pletheti apik ya. Apik kok kulino mlebu HP. Lah apa? Kulino mangan mie. Wis sore kok. Kerja bareng Al-Robiah Production, GNC Audio. Kita hadirkan lagu spesial buat pengantin berdua. Aduh Romo ngapuranen aku yen ana salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti seprene isih rasa ning dodo rino wengi ra lali ngarang sliramu memuji marang kang kuwasa mugi enggal ento paring parapura urip ayem tentrem uga kanthi mulya nganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwargane donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe kanjarane sesuk deh
gede kancarane suwargane donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gede alhamdulillah sewu siji yuk geni kowe Apa? yuk kita duel Gendi kowe sing njaluk lagu. oh maksudnya. kok request Lho aku mang sing njaluk lagu sing geni jal apa berkaitan karo sing di omah. Pak Heni nyuwun lagu napa Pak Pak Heni? Heni tambal ban iki tambal ban mang Anjen dhek tukang tembal ban. are. tambal ban Pak Heni Maksudnya dhek tembel ban, tukang tembel ban oh dhek. ya diaturi oh jumbuh ya Pak ya Nek jumbuh. tambal ban Iya, Pak. ban napa Bu Malah diamuk aku. ana dagelan kok diamuk Salam takok-takok kowe kok angger nyanyi ndra. Lah mak jare tambal ban. Ojo tambal ban terus. Aja. Campur sari nggih Bu nggih. Napa Bu? Tambal talak. Diaturi kusumaning ati mawon nggih. Ayo campur sari dan tambal ban mang wis. Karek kowe. Lho kowe kok kamu aku ora tak barengi kowe. Iki kok nek sugene kowe. Sing tak ora tak bar ki kowe ditinggal mulai leem. Alah. Ora tak tekono mi kowe. Iya. Iki wis ditungkono ngono. Malah olo-oloan. Ya, diaturi kusumaning ati desa kagum ibu bapak yang kasih ngesani sesok dia. Sesok dia. Arabia Production. JNC Mas David. Mas siapa itu? Hati-hati di jalan nanti. Pokoknya kita sudah lagi dia. Kusumaning ati donan kang anti-anti moget kamu bisa gawe tentreming atiku yen ate janji tak ungkemi ora bakal lali terus kelingan jroning ati sapedahe bumi kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit rine pancen nyelake amun papuci ra ono rubedo sakukure nggon mulunga ora kondo sesok budaya Arabia Production DNC Audio.
siji, sepisan mau 1001. 1001. Ping loro Kusumane Kusumaning Ati. Ati. Muga-muga lagu mau dadi renane penggali Nggih. sedaya pamirsa. Iya Pak Amin. Saiki awake dhewe ora mung nyanyi, ora mung guyon, Heeh. tapi Wajib. kewajiban. Sampai jumpa bulan depan. Ayo bareng-bareng. Ayo Pak. Ayo. Yuk.